Mangga buat yang punya depan juga silahkan disiapin kembali. Asal Ketemu senok ora sengaja, waktu pertama pandangan mata. Apa kian takdir sing kuasa, senok sing dadi cinta pertama. Asoy Bocah ayu manis meseme, sopan tingkai lembut omongane. Bung siji sing gawe kakang minder, senok wong sugih kakange blenger. Resiko dadi wong ketelu. Ayo naon bisa maka keluarga besar disiapin kembali. Muda dikuli, bakal beli di PPA pasti diudani. Senok sing sabar, sabarlah dini. Kakang sukses, pasti senok dikawin. Ganjel kali-kali sini bakal nyanati asik. Bocah ayu manis meseme, lembut tingkai lembut omongane. Bung siji sing gawe kakang minder, senok wong sugih kakange blenger. Resiko dadi wong ketelu. Masih spesial Ababil Production, selamat bertugas. Asoy Erek joget mal, joget atuh sok. Tah penari latar ayah. Asoy Lelelele. Joget naon ngaranan eta teh? Oke, cenah. Kakang Mahnok muda di MC, bakal di PPA pasti diudani. Gara-gara si Adi. Ajawatin sabarlah dingin. Kakang sukses pasti senok dikawin. Ajawatir lan aja melang, kakang dudu model lanang sing gampangan.
ayu manis meseme, lembut tingkae, lembut omongane, bung siji sing gawe kakang minder, senok wong sugi kakange blenger, resiko dadi wong ketalu. Oh, luar biasa.